Maca dulu nih. Ngaboy. Sopo iki ana wong ndase telu. Trisirah, jenengku. Trisirah, yo. Ayo. Wis mateni adadiku Trinetra karo Trikaya. Kakangane ora trimo, yo, aduh ono Trisirah. Lakon iki benteng, maju. Tabrak dong pateng nyerang lawan. Bolak-balik maju mundur. Menika wonten sabrangan kang aneh-aneh. Aneh-aneh pripun? Sirahe wonten 3. Wong niku naminipun Trisirah inggih leres. Pengapesanipun wonten pundi? Pengapesane Trisirah menika wonten ing mustakanipun. Sirahe kudu ditugel bareng.
Cawanipun. Golek kanca. Pantes lincah. Iya. Lah kethek niku napa mek jenengan to? Litune dhewe nyambut gawe. Anggota dalam. Iya. Ana wong ndasi ten. Sing ora nganti. Wes rokok. Sing kok ana takare. Pripun? Ana satriya ndase ana telu. Ndase tukel bareng-bareng. Bedol ndas iki. Iya. Ora bedol kuwi, pasah. Oke. Betul. Ayo. Wanoro-wanoro padha iki. Hut. Wadya sangkep keparabon prang kanabro malakota wong tete Dewan Kaloludra Mas Patik Raja Dewan Rama Wijaya lan para wadya bala Ewanda aja mok salah ning Kumbakarna. Amunta dina samangko bakal ludes keles. Yen Cinandra nganti kaya babatan pancing kowe ora ketek dina samangko. Malang-malang untuk sekali merdeka
Sekti Mandraguna Senopati ngarengko Kumbakarna wis tak todhi tak jajal kaprawiran nek mung ijen padha ijen ora kentek ora ana sing unggul yudane ayo dikeroyok Senopati arep Dewi saya indriyak sosoro maroto gawono kono marang kono samyono nang marang wanine kaya adil apa dikira Kumbakarna mundur saka Padaran lecak dari buta pitung gunung sapa sing miwiti dina sareng sawangen iki Kumbakarna wis bledos dadi buta pitung gunung kroyon kabeh para wanuna
Astagfirullahaladzim. Maju. Kotak diting ajik. Kroyon aja mung icin sak rombongan maju kabeh. Iya Jakarta malah pohon memut sih. Gesek dimut gasik tok. Kowe ceritane koyo ngono kae. Royok kala bolo wanara ora mung puluhan kepara atusan ingkang meroyok nenggih risang Kumbhakarna yen cinandra saking helikopter nganti kaya gunung kethek ndase ana ketheke unuke ana ketheke geger ana ketheke sarangguning badan pinemplekan kethek Bakan mundur iki guntur bakan mendhoing pamiruta sang Kumbhakarna sigra den kirikaken. Lasak kathah ing demuling pejah ora ana. Langit kawan-kawan katon bincanging alis bincanging alis sang mawe keanjung Kakang Larmati Sugriwa kalon wonten ing bagian ngadawu sing
lonjong mipis melayumu melarning kus ambekamu leweran keringetmu ana wigati apa Kakang Narpati aduh ngaturaken kadiwasan jiwa para wadyabala wanara dinten samangke mendelok barisanipun mundur rasah kathah ing sampun dumugi pecah katorjang saking Senopati negara Ngalengka Kumbakarna tak pernah kadang mudanipun nalindra ing Ngalengka Prabu Dasamuka Kumbakarna sing ngelokake barisan Wanara nggih lakar kados ngaten mila sawergung asirah jamu mangsa bareng paduka Gunawan Wibisana milih apa dengan becik besok mendemo baris kang prayit nonjo saonto Wandrawati tinumpes paniku pangawak Pandana nawurung dadi mungsa Yayi Gunawan Wibisana kawon ulur ana pangandikan ngadawu sini marane jeneng sira adoh tak awi cerak-cerak saya tak ngalaketake Rama Wijaya nyuwun katerangan kelawan jeneng sira Gunawan nalikane Gunawan Wibisana pinanggih wiwitan kelawan panjenengan ingsun apa sing dadi prasemyan muni nalikanipun pun Gunawan Wibisana ditunduk kelawan Kaka Prabu Rahmanaraja Prasetyaning manah kula mupadi dhumateng paduka Sang Titis Wisnu Bathara. Kusnya pinanggih lawan panjenengan ingsun. Pejah gesang nyipun pun Gunawan Wibisana kula masrahaken paduka ing singgun. Menawi tinampi paswitan kula. Menawi tinampi paswitan kula dhumateng paduka ing singgun Prabu Rama. Menapa ing dados dawuh pangandika paduka tertamtu badhe kula istanaken. Kuwi tenan Gunawan, mugi lakar kados mekaten. Dina samangka upamane ana perintah saka panjenengan ingsun tumanduk lawan jeneng sira Gunawan. Tertamtu badhe kula tindakaken. Tak perintah ngalor, Gunawan badhe ngaler. Tak perintah ngidul, Gunawan badhe ngidul. Upamane tak perintah nyabrang segara, sampun malih kok nyabrang segara. Nadane ambyur wonten segara geni, kula sembadani tak gondeli janjimu kalepan. Para wadyabala Wanara mundur keterjang barisan saking negara Ngalengka kang dipandhegani dening Senopati Ngalengka ya kuwi kakangmu Kumbakarna ing panglebur gangsa dina samangka para Wanara kathah utawa akeh sing tumeka pati mula tak barekke lawan jeneng sira Gunawan rene kae sedulurmu sepuh sedulurmu tuwa patine Kumbakarna tak pasrahne Gunawan Wibisana aduh mati oh. Mudya kawan yekono bangsu belahan sinuwun Prabu Rama kadi sinamburing gelap kula midhangan sabda pangandika paduka ing sinuwun kula pun Gunawan Wibisana pimrih ngadepi dhumateng kadek gayanipun Kakang Kumbakarna sinuwun
mawon kula kinen ngadepi galaking Sima Barong. Galaking Macan Sardula. Tinimbang kula kinen ngadepi kadegdayanipun Kakang Kumbakarna Dosinggun. Menika sedulur kula kandhung ingkang kula betheni wiwit alit ngantos dumugi semanten. Lajeng ngantos pinanggen kula jumangkah kang sukuku Mrembyang Kang Asta. Mapaken kaidanipun pepundhen kula ingkang kula betheni donya marang Delahan Gunawan. Senopati ana ing paparangan ngono kudu bisa mbedakake antarané kewajiban lawan katresnan. Dhisike kewajiban nyingkirke katresnan. Ing sekawe jeneng sira wis janji lawan panjenengan ingsun. Apa sing tak perintahke jeneng sira mok tindakake. Aja mung bondo nyawa tak jaluk tak udoke tak aturke lawan panjenengan ingsun yo kene. Yo kene dina samangko bareng panjenengan ingsun paring dawuh. Lawan jeneng sira Gunawan bisa kene ngadepi senopatine wong Angkara ya kuwi Kumbakarna. Jeneng sira semune mirong kampuh jinggo. Bakal bakal dawuh saka perintah Sri Rama Wijaya sing jari titise Sang Wisnu Bathara. Gunawan sipating satriya kaya dene Gunawan Wibisana Lati lan Makarti kudu nyawin jinesing. Apa sing tak ucapke kudu kababar ing kasunyatan. Mok tindakne ya monggo ora ya monggo. Oh pamit. Oh pamit sira. Lakon apa kudu kaya mangkene iki? Abote kaya nyunggi gunung. Yen to Gunawan Wibisana kudu ngadepi Kakang Kumbakarna sing tak boteni. Duh, Kakang Mas. Ingkang rayi nyuwun pangapunten kula kedah ngadepi kadhedayan Paduka Kakang. Setahun lawase aku ora ketemu lawan sira Gunawan. Ngabekti kula katur Kakang Mas. Iya Gunawan. Kowe sak tampa bener becik bektimu marang Kakang Gunawan. Eling melakon setahun kepungkur kowe ditundhuk lunga dening Kakang Rahwana. Dicutat kaya wejit cacing rujak rajen batinku mergo aku tresna karo kowe Gunawan. Wak rewangi aku tampa nindra ana sukuning gunung Gohkarna. Mergo pegel kagilane atiku marang Kakang Dasamuka sing wis nundhuk lawan jeneng sira Gunawan. Bareng dina samangko aku ketemu kelawan kowe. Padang tetrawangan rasane atiku kaya dene lumaku wanci pangkon tepatake Mambala Sewu. Wibisana, ayo dina iki ditinggalake peperangan iki. Aku karo kowe lunga sing adoh men ora
kelepetan dosane kakang dosa muka kakang mas kepareng mantul wonten ngasanipun kakang Kumbhaka Paduka Senopati Nalaga mongko Senopati ning sampun lelumban wonten ing paperangan menika boten pati-pati mundur saking pabaratan yen to durung dadi gotongan mongko Paduka tasih meger-meger yogene Paduka nganti dhumateng ingkang rayi pun Gunawan Wibisana kesah saking peperangan menika kakang mas plemben roti biyen saiki anggen kula mental saking negari nalika duk nalika stal pepengker kula puhita wonten ngasanipun Sri Rama Wijaya suwita wonten ngasanipun titising Sang Hyang Wisnu paribasan pejah gesang kula pasrahaken wonten ngasanipun monggo dinten samangke kula sinampiran mati nunjing minangka dados Senopati ing kedah netepi kewajiban magut wonten ing pabaratan kula Senopati ning Prabu Rama Paduka Senopati ning negara Ngalengka Senopati menawi sampun mlebet wonten ing paperangan boten badhe mundur yen to dereng dados kondo tegese paribasan dereng dados makan gagat batang lho ing antawisipun kula kaliyan Paduka kakang Kumbhaka kedah pejah salah setunggal piye kula kowe aja guyon kowe arep nandhingi kridane kakang Kumbhakarna yo ora kok ngepal mustakan sepiro bagane Gunawan Wibisana tandhing lawan Kumbhakarna eman-eman tanganku Gunawan yen to nganti kelepetan getihmu Wibisana kakang mas sampun dados ketimbanganing gesang kula leres pangandikanipun kakang mas Kumbhakarna dereng pojo-pojo kadidayan kula maring antraju kalawan kasten Paduka ing sang langkung linangkung mila kula sampun pasrah jiwa raga dhumateng Paduka kakang Kumbhakarna monggo kakang kula badhe netepi kewajiban ingkang dipun sampiraken wonten pundhak kula wonten upaminipun kula kedah gugur wonten madyaning pabaratan mesem jasad kula menawi pejah kula dipun sampurnaken dening kakang kula Kumbhakarna ingkang kula tresnani Gunawan ora aja kowe sing mati Wibisana aku wae sing tumeka pati Gunawan merga kowe mbelani wong utama aku mbelani wong angkara margi menapa ing kedah kula temani supados saged dados rana Gunawan kowe tak wenehi weruh pangapesane Kumbhakarna kowe golek satriya utama traing kusuma rembesing madu
Satrio sing suci lahir batin. Satria mau nglakoni wadat tegese sajenge urip ora palakrama utawa ora rabi. Ya kuwi dununge pengapes aku golek Gunawan. Aku lila mati kanggo kowe Gunawan. Oh. Aku lila mati kanggo kowe. Raden Lesmana Widakdo kadang mudhun simun mampu Rama Wijaya ngancik mangsa kasama kumaleyan ranggamu kaya dene layangan pedhot saka benang kula saking pabaratan repengi dumateng Senopati negara ngampu ing kasarira dening Kakang Kumbhakarna. Kamu ngono dong Raden. Sinten kemawon mboten saged mejahi. Mboten kok kula ngepamestakanipun ing Sinuwun Rama Wijaya. Sampun malih kok kula, sampun malih kok Sinuwun Rama Wijaya mboten badhe saged ngasoraken damel lenanipun Kakang Kumbhakarna. Dawuhipun Kakang Kumbhakarna ing saged mejahi. Ingkang dados rana sedanipun Kakang Kumbhakarna namung satriya ingkang suci lahir batine. Yen saged dados rana guguripun Kakang Kumbhakarna, satriya traing kusuma rembesing madu. Ingkang darbane bebuden luhur, ingkang nglampahi wadat sajeke gesang boten pala-pala. Uga-uga sadulita Raden Gunawan nganti gumun setahun jengling serendeng sing sampeyan gumuni perkara napa sawise aku matur ana ngarsaning Raden Lesmana rayi dalem Sinuwun Rama Wijaya yen tok ingkang bisa mateni Senopati Nalika Kakang Kumbhakarna kuwi satriya ingkang darbane bebuden luhur kang sato nglakoni wadat. Lah kok Raden Lesmana Widakdo lunga brabak tanpa nganggo pamit tumuju ning Mahabharata. Iki apa karepe ya? Nah, niku ingkang dipun wastani Cungkat Cakutra Dinas Trampil Raden Lesmana Widakdo. Niku cara-carane jawab meneh dados pangandika paduka Raden Gunawan. Sing bisa mateni Kumbhakarna satriya sing luhur budine. Sing nglakoni wadat ora palakrama niku nggih Raden Lesmana. Mila Kakang sampeyan mati bakal aduh. Kakang.
mangkono Sang Lesmana Widadha satriya luhur bebudene ingkang dangu kang sarta salaminya dhateng palakrama tegese wadak tanggap marang Sasmita kang den andharake Raden Gunawan Wibisa sigra manjing wonten ing pagarakan mentang Gendhewa sinandhangan Warasta ingkang winastan Kyai Pancawisaya Kyai Pancawisaya Panca wilangan 5 wisaya pangkulwatan tanah ing cacah wonten sekawan kangge sarna nyirnakne sing darane amarah alwamah mutmainah kang sarta suyah tinggal sajuga Warastra webret suarane kanggo srana ilanging nyawa saking raga merit suarane kaya halintar sak kaya gilat mesin kaya tasik sampai Pancawisaya terabas senopati kang
Ayo, mau cacar mas.